Coba jadi ku seneng kowe. Beneran kowe jomblo pas. Apa sih kowe wong ora pati GE ngono kok iso. Cocok karo kowe. Aku langsung Siji dia karo cupu. apa sih ngomong aku? Seneng semoga ae senengan aku. Nggih. Nggih, mulai nggih. Ya mulai. Ya. Kakak to cai kuku robogai. Sok piye kowe masa depan? Mboten. Wong kurung iso bogae. Wong sing dulu pacar ki sing iso bogae ngono. Sing penting sekolah sik ngono. Ibu. Aku ora setuju. Kayak wong kurung iso bogae. Ini satego ngomong ngono karo aku. Diteni, bakal tak buktekno aku iso berubah.
iku kayak Mas Udin. Masa iku Mas Udin ah? Nek malah keren ngono. Masa sih? Tak parananine ae ya. Mas Udin. Loh, sampean Dik. Denisa toh? Mas. Saya kok malah keren loh, Mas. Piye kabare, Dik? Alhamdulillah apik, Mas. Saiki ning ndi? Wes saya jagung kono sik Mas, terus sambil jagung yuk. Oh ngono, ya sini ya. Ben enak ya. Maaf ke aku ya Mas, nak dek kaya kok sering nyek kue, ngremehno kue. Mesti aku dipikir aku ya semakmu sampean. Mungkin waktu itu ya awakmu bener, aku gak pantes karo kowe. Gak ngono Mas. Maaf ya aku tenan lho Mas, sing kue cuek ngremehno kue. Ya wis tak maaf ya, Dik. Sampai saiki aku jadi dhewe kok Mas. Apa kowe gelem koyo kaene cedek karo aku? Maaf ya, Dik. Aku ya terlanjur loro ati karo omongane sampean sendirian kok. Nek awakmu mandang wong lanang cara fisik, ya awakmu Dik terus koyo ngene, Dik. Kabeh wong iso berubah, Dik. Aja ngremehno wong lanang sing kurang mapan. Nek wong lanang wis mapan, selerane dudu kuwe. Mas, maaf ya aku Mas, kayaknya aku kesempatan siji ae. Aku wis ora iso, Dik. Biyen aku aja seneng kuwe, saiki kuwe dudu levelku. Butut kambing ngene ta. Rambutmu kowe ku gak rampolmu. Wes ana usah, kamu dinang. Lupa wes bokeh